Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Jemaatan para sesepuh, para pini sepuh, aji sepuh ingkang dahat pinundi ingkang pantes sinudarsana ingkang tansah kala hormati sumrambahipun dumateng para kyai, para alim ulama ingkang tansah sinanding kitab wahyuning ilahi rinten kelawan dalu ingkang tansah kala bekteni fatwahipun sumrambahipun dumateng sagunging para tamu kakung swana putri ugi yang tansah kala hormati so dumateng kadang-kadang sinoman sinowati ingkang tansah cancut gumregut anggenipun ngayahi karya ingkang tansah kala tresnani saderengipun kala matur kathah wonten ngarsa panjenengan sami nunjih semangga panjenengan sami kula dhirakaken konjaken raos puja mewah puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mapinten-pinten rahmat saha hidayahipun katitik wonten ing ri kalengganing siang punika kula sak kanca kru Darto Laras Elektron gemijil saking tlatah bolak bekal Kedonggalar Ngawi kalau danganing siang menika tinimbalan ingkang hamengkugati panjenenganipun Bapak Joko Supriyanto jurakane rosok sekalan Ibu Sri Widayati kalau danganing siang menika kula sak kanca manembromo tinimbalan kasuwun paring asum sugata arupi tetembangan gegendingan lumantar kadang-kadang Darto Laras Elektron mugia ing mangke saged dadosaken ujug prana penggalih dumateng sagunging para tamu para kadang sinoman sinawati samudayanipun pun sekecakaken anggenipun lelenggahan sinambi mirsani sinambi midhangetaken kula sak kanca gebyaring Darto Laras Elektron nuwun kawula nuwun. Salam pambuka bareng-bareng Darto Laras Elektron dados
bareng Darto laras elektron asoy